balekno ngono nyadarno wong iki cek engko dadi padha apike. Lah kula pengadilan kula ya nyadarno wonge ya nyadarno sing dituju. Akhire engko padha-padha mesti diarakno teng kula kabeh. Ngoten lho maksude niku. Lah kok pala wis ngene sampean balekno babah cek ngrasakno padha mek aku piye carane rasane. Anggite enak ta kaya aku iku ngene apa di anu ta piye gentenan ta piye lah sampe gentenan ya sementari wong gelem tagak kaya sampean lha mesti ngono kuwi cara nglakoni kaya aku lho durung mesti kuat metu ning go sombong dadi sampean berarti lah sampean nek merasa kuat kok nyapu njaluk tulung jan berarti kan masih merasa lemah ngono. Nah terus bulan yang diagungkan, bulan yang dimuliakan, awake dhewe dikongkon nyonto. Awake dhewe pemenduwe ilmu iku mang ndang diamalno. Awake dhewe setiap hari dikongkon semakin sadar, semakin mendekatkan diri kepada Allah. Mendekatkan diri niku piye to, Pak? Awake dhewe terus cudhek ngono to mbek sapa mendekatkan diri iki maksudnya mendekatkan diri nang Gusti Allah ya awake dhewe iki maune kakean gape njaba niki fokus nang Gustine mboten kok cudhek mbek sapa nang mbek Gustine aku cedheke piye sampeyan cudhek ngene yo mboten ngoten maksudnya cedhek nang Gusti Allah iki maune sing kakean iklan iki mang iso dadi fokus main film temenan ngono lho niku jenenge ngagungno paham mboten niki intine awake dhewe ndek donya dikongkon nandur kebajikan nang gone awake dhewe. Makanya bulan Muharram ini lho Pak, bulan Muharram niki maune sing gak tahu sedekah dikongkon mulai belajar sedekah. Sing maune gak tahu nang dulure dolen silaturahim niku lho Pak. Gak tahu lancar kok dengareni arek pirang-pirang tahun gak tahu nanggon aku lagu saiki moro. Lagi mang jenenge tenek bulan Muharram jadi bulan yang dimuliakan. Oh aku dhewe gak tahu kelancarnya wong iku wis aku saiki tak kelancar tak iku asli dulurku dhewe cek gak pedet seduluran saiki tak mulane tak cedhekane. Lah iki wau jenenge gara-gara nek bulan Muharram bulan yang dimuliakan berarti ada peningkatan ngoten lho jenengan. Berarti jenengan asline wedi bulane apa wedi Gusti Allah. Padahal setiap bulan itu setiap hari kudune sami. Lah sing dadi perkara lapo kok bulan iki apa Muharram terus Rejab niki kabeh kok ya dimuliakan apa lah soalnya teng mriku niku enek cerita ngoten lho. Cerita perjuangane para nabi niku wau ngoten lho. Cek iso nyuntuh kaya sifat dan akhlake Kanjeng Nabi. Makanya nandur silaturahim intine awake dhewe dikongkon mulyakno. Lah pengen mulyakno awake dhewe niku pripun Pak carane? Napa? Mulyakno awake dhewe dikon nglakoni perbuatan sing apik cek iso dadi kenangan. Nah niku lho. Saiki lho Pak. Wong sing kelakuane sae biasane wong iki nata wong. Contone kaya sinten nggih iki. Wong ngeten wis Gus Dur menawa wis nggih. Gus Dur iku dhisik dilokno wong ngene. Lah pesan pas meninggal kaya getun kabeh wong-wong. Oh iya ya, temen ya Gus Dur kudu bakno. Dhisik nek omong ngene. Lah wong mati dhisik lak dilokno enek-enek wong biasa. Nek enek wonge dilokno nek gak enek getun. Kayak sampeyan lho Pak, bendino. Nek enek iki mbek bojone gegeran, nek gak enek digoleki. Ya ngono bendino iku jenenge Gusti Allah. Ya iku makane Gusti Allah iki gregeten ngangeni
jengkono nek iso pengen diperhatikan niku jenenge Gusti Allah. Nek diuber melayu, nek awake dhewe meneng diparani, lha iku jenenge Gusti Allah. Padha mbek sampeyan asli. Contoh sampean dhewe. Bojo iki lho Pak. Nek enek tukaran kan mboten gegeran pokoke ya asli ya guyon to Pak. Lah kok nek gak enek digoleki ya ngono kuwi jenenge Mas, makane rasa cinta dengan kasih sayang, jenenge cinta kasih sayang. Niku wau iku jenenge Gusti Allah. Terus intine ngagungno awake dhewe piye cara ngagungno? Memperbaiki diri setiap hari. Sing maune gak seneng sedekah, saiki belajar seneng sedekah. Maune mbek tanggane kabeh gak wawuh. Soale mari dikene dituduh awake dhewe ngene-ngene akhire gak wawuh, mangkel. Lah awake dhewe kudu belajar ngapiki tiyang niku wae lho Pak. Padahal sing dilokno sampean. Lah kono kan gak gelem apiki, kan tetep mangkel mek sampean mergo duwe rasa iri. Lah iri ya Bapak, sing penting awake dhewe gak sampean tetep ngapiki wong iki mang, sampean gak salah. Ngoten lho. Lah iki mang jenenge memperbaiki. Terus seneng silaturahim. Salate sing maune awake dhewe bengi gak gelem salat, mulai belajar salat. Sing maune lungguh silone biasane gur Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah ping 7 sampai ayat kursi terus turu. Berarti bulan Muharram ditambahi iki engko berarti aku lungguhku cek rodok ditambahi 5 menit. Berarti ditambahi maneh. Wiritane maune sallallahu alaihi wasallam ping 10 wis turu. Berarti engko aku berarti kudu nambahi. Aja koyo dhek iki jere lebih baik. Pokoknya hari ini lebih baik daripada hari kemarin. Berarti engko tak tambahne 5 menit. Lah carane piye? Aku nek sore aku tak turu dhisik. Aku biasanya bengi mangan berarti aku gak mangan. Ngoten lho carane. Berarti sing dikurangi niki senengane mangan dikurangi mangane. Engko akhirnya sampean lawak iya cilik, Pak. Bu. Oh, Mbak Ika mangguru. Kalau diet. Nggih. Lho ajen tiang kan lho, tiang betah melek iku dadine diet kok anjen. Asli akhire ya betah melek, betah lesu. Ngoten. Kalau niku nek dalu niku ngoten niku wis mboten nate ketriyen, masih nek panganan nganu mboten nate. Kalau tak ge menisu. Soale iya niku nek mboten tet jam 12 niki kula gak wani growojokan sih. Setengah 12 niku siap-siap ngoten riyen. Sakniki kan mari nek tamu kan yo mboten anu wis mbek kusine kei kelonggaran. Riyen mesti setengah 12 wis siap-siap growojokan jam 12 tet wis lungguh. Nah, niku lawang dikancing cekrek wis gak sing ganggu. Nah, sampean yang mboten sampean kancing sampean digodho bojo sampean. Makanya tak kandhani nek nyane Gusti niku sampean ning kamar dhewe-dhewe, gak sida sila sampean ku akhire. Nggih to? Nggih baik, gak sida sila sampean ku akhire. Digodho bapak. Digodho. Kapan di? Diukur. Akhirnya gak sida kapan ngapunten Bu, kula niki wau mboten saged mapan. Lho, ngoten niku kan masalah makan nek ibadah iki urusane mbek Gustine. Aja ning jero kamar wong loro. Iki akhirnya gak sida mapan. Makanya takon dhewe-dhewe Mbak Yul pari-pari di pojokan kono, di kono. Dhewe-dhewe bah keturun bagak iki wis mbuh sak karep. Lah sampeyan nek mau pari-pari Mbak Yul di kamar wong loro gak sida mapan niku. Dadi mapan dhewe akhirnya. Panduru. Lah makane gak turune nang ndi gare akhirnya. Lah intine awake dhewe sing biasane wiritane biasane iki gur pemo ping 100 berarti ditambahi
dadi 200. Alhamdulillah aku ini jam sakmene wis gak kuat. Saiki paling kuat. Berarti meneh manganku berarti tak kurangane. Lah nek sampean mangane puwat bengingan tapi pengen iso melek yo padha wae makane kudu sing direm iki panganane. Lah sing biasane awan gak turu nganti pari-pari nek awane tak kon turu. Soale nek pun nek manten napa nganu langsung tekluk. Lah sampean soale awan gak gelem turu. Niku soale umur mboten kok gak oleh. Umur niki mempengaruhi awake dhewe biasane kuat. Lah riyen kula niki lho sampe nggih dhisik, sampe niki lho cara apa Pak sepeda ini wis bolak-balik di ster kok apa sih? Di servis bolak-balik kok jalan sepeda dirayen, naik sepeda nyargres iku lho. Wis ngono ae wis bolak-balik wis ping pira ae Mbak Yulus gak karu-karuan lho. Kowe kok njaluk kaya manten nyar. Terus pun tau paham tau bulan yang diagungkan. Terus menahan diri. Terus marhaban syahrul mu'azzam, marhaban syahrul aitam, marhaban syahrul amani, marhaban syahrus salami, marhaban syahrul amani, marhaban syahrus salami, marhaban syahrus salami, marhaban syahrus salami. Dan niki wau bahas selamat datang wahai bulan menahan diri. Oh niki bulan yang menahan diri niki awake dhewe dikongkon belajar ngendhalekno hawa nafsu. Dikongkon menahan diri ku nahan apa? Dikongkon memperbaiki diri. Awake dhewe kon belajari awake dhewe niki sing perbuatane awake dhewe maune elek niki dipelajari dikongkon nglakoni perbuatan sing sae. Intine asline kan yo sami mawon tiap hari ku dikongkon nandur kebencian, dikongkon belajar sedekah. Iki tak bahas sedekah niki renorno. Sedekah niki duwe nek kan duwe tenaga perbuatan nggih. Lah nek gak duwe tenaga senyum. Kok senyum. Lah delok iki kok senyum iki kok lapo? Lah iki kok terus gak nek wangi iki ya membahayakan. Nah senyum niki senyum nek nah gak wangi iki berbahaya. Makane maksudnya nek di lokno wong kon senyum ae kon guyang-guyu dadi engko sing ngelokno iki paling iki tak ora stres kene sing maksudnya kan mboten ngoten, maksudnya iki gak oleh mangkel ngoten no. Ya semenenge jeneng gak paham, makanya dikongkon memahami setiap kehadiran Gusti Allah asline Gusti Allah dhewe sing hadir gare awake dhewe pangkling napa mboten. Intine ngoten. Lah intine kabeh iki ning awake dhewe dikongkon ngegumno awake dhewe. Lah iki lho maksude. Bulan yang diagungkan dikongkon ngegumno awake dhewe. Lah selama ini jenengan ngagungno sinten? Nah, niki kan jenengan bahas napa Mbah? Bulan yang dimuliakan, bulan yang diagungkan, bulan yang istimewa. Lah sing diistimewakno sapa? Lah niki wau lho sing dibahas. Sing diistimewakno nggih Gustine jenengan sing teng jerone jenengan niki lho ahline. Nah, niki wau.